Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tansah pinaringan sehat walafiat. Ana apa napa Omikron lah sing penting sehat. Ora dibadahi lah ya sehat. Allahumma amin. Monggo kita mulai ngaji dalu menika. Dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, nek sing gundul kitab gundul halaman sekawan dosa setunggal baris pertama kenginggil, nek kitab jembrok halaman pitung atus wolung dosa songo. Bismillahirrahmanirrahim. Mata warodat al-waridatu. Mata warodat semangsane teko apa al-waridatu piro-piro warid. Warid niku napa? Wahya utawi warid iku at-tajalliyatu. Pengedeng, pengejawantahan. Nek cara dunia lain penampakan. Al-ilahiyatu kang bangsa pangeran, ben gampang. Jadi tajalli niku atine menungso isonya awang Gusti Allah. Ora kelawan jenggereng, ora kelawan rupa kaya dene mata nyawang mboten, sebab Allah niku kagungan sifat mukhalafatul lil hawa, ora padha karo makhluk. Nah, tengere wong niku nek tajali pripun ya sak liyane Allah wis ora ketok, sing ketok mung Allah Subhanahu wa taala. Bolak-balik kula contohno, wong nyawang film, ora nyawang filme tapi nyawang sing gawe film, nyawang sutradara niku ngibarate. Sampeyan wong nyawang tanggane sugih, duwite akeh, sing dinyawang sing disawang mboten tanggane, tapi sing disawang sing gawe sugih tang gane, yaiku Allah Subhanahu wa taala. Nyawang awak iki duwike akeh, sing nyawang sing disawang sing sampean sawang ora duwike akeh niki, tapi nyawang sing paring gawe napa sing paling rezeki Allah Subhanahu wa taala. Mulane nek istighosah Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Kabeh kare Allah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Rekoso, melarat, penak, sugih iku kabeh kare Allah sing nindakno. Awak iki kare nrimo. Lah kok mergawe? Pancen ijek ana jasate ya mergawe. Tapi mergawe ya temen,
mumpeng kaya apa nek Allah gak nekdirno sugih ya ora iso sugih. Niku kudu yakin. Bismillahirrahmanirrahim wa ma bikum min nikmatin fa minallah. Kabeh kenikmatan sing ditampa menungsa iku ya Allah sing paring. Bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billah. Awak iki ra iso apa-apa sing nindakno kabeh Gusti Allah. Niki kudu dicekeli sing temenanan. Niki nek pun mapan teng ati niku iso tajalli. Tajallil ilahiyat. Nabi Musa badhe tajalli. Allah napa? Allah tajalli. Dateng Nabi Musa. Niku sabadane Nabi Musa poso. Poso 40 dina. Wa adana Musa salasina lailatan 30 dina. Wa atmamnaha bi asyrin. Tambah 10 berarti jumlahe pinten? Wa tammami qatu rabbih 40 lailah, genep 40 dina. Mulane sakniki kathah wong tirakat nek gak 3 dina, 7 dina, nek gak 7 dina, 40 dina niku biyen Nabi Musa tirakat sekawan dosa, pinten sekawan dosa dinten. Barengis walam maja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Barengis genep 40 dina ditimbali karo Allah ning Gunung Turi Sina, kon tindak ning Gunung Turi Sina. Iki bab tajalli ya. Bareng tok Gunung Turi Sina wis mulai tajalli. Mulai ngrasa parek kali Allah. Mulai ati ningali marang Allah Subhanahu wa taala kelawan mata hati nyoyo seneng gak ono sing disenengi kejaba madhep marang Gusti Allah. Wis duit gak ono regane, donya gak ono regane. Gak ono apa-apane. Ibarate wis gak ono duit, gak ono donya, gak ono donya. Gak ono gunung, gak ono lemah, gak ono apa sing ono mung Allah Subhanahu wa taala. Banjur Nabi Musa malah demene malah nemen ning Allah. Rindune malah nemen marang Allah. Qala rabbi arini anzur ilaik. Gusti. Kula seneng kumpul kali jenengan ngeten niki. Iya. Kula saged mata hati kula saged nyawang teng jenengan ya Musa. Ngene iki jenenge apa? Arep tajalli. Iki jenenge tajalli. Jire Nabi Musa nggih ampun ngiring-ngiri tok Gusti. Lho piye karepem? Mbok nggih kula niki saged nyawang jenengan. Ora iso Musa kowe nyawang aku ora iso. Kowe nyawang aku gak ono makhluk sing kuat nyawang aku. Kula niku saestu Gusti. Seneng dateng panjenengan kula syukur dateng arsa panjenengan. Dene kula kok di panjenengan paringi saged omong-omongan kali jenengan. Nah terus piye Musa? Nggih kula nyuwun Gusti mboten kok seneng tok, mboten kok parek tok. Karepmu kula kepengin saged to nyawang panjenengan. Walaisa yatikul basyaru an-nadhra ilayya fid dunya. Ora ana Musa wong sing iso nyawang karo aku iku ora ana. Madhawe penallah qala lantaroni. Kowe ora bakal lantaron iku ya ora bakal. Ora saiki, ora engko, ora sok ben selagi ni sing nang dunya ora iso kowe nyawang aku. Kok ngoten Gusti? Man nadzara ilayya mata. Wis sapa wae kok nyawang aku, urung nyawang mati. Ngene ku Nabi Musa sik matur, "Ilahi sami'tu kalamak.
Kula niki sampun midanget sewanten panjenengan sing tanpa tulis tanpa swara. Ya Musa ya pancen ingsun iki mukhalafatul lil khawadis gak padha karo makhluk. Fastaqtul linadri ilaik ya Allah. Kula bronto kepengin ningali panjenengan. Wala an anzura ilaika summa amutu ahabbu ilayya min an aisha. Saestu Gusti, kula ningali saged ningali jenengan mati selah. Bar ningali terus mati ngoten niku kula seneng Gusti. Tinimbang kalih kula urip mboten saged nyawang panjenengan. Oh ngono nggih. Mumpaten wis kadung seneng, wis kadung demen atek watak Nabi Musa ya wis ngono kuwi. Wong keras ora karuan, nek duwe karep ya ya ora kudu hasil. Ya wis nek ngono, dewe Allah Subhanahu wa taala. Undur ilal jabal. Kowe ndelok gunung. Gunung pucuke gunung ke sawangan. Yen wis sira nyawang gunung konsentrasi banjur aku tajali. Ngejowantah. Ditingali kelawan mata hatimu sawangan pucuk gunung. Nek pucuk gunung iku tetep ora obah lan tetep meger-meger pucuk gunung iku sira iso ningali ingsun. Gunung sing gedhe gagah kaya mengkono iku ora iso aku tajali ning gunung kono, gunung kuat gak iso apa meneh menungso. Ajur Musa, ajur nggih pun Gusti, sing penting kula saged ningali jenengan. Cah iki kok meksa wae. Ya wis, sawangen gunung. Nggih Gusti. Bareng disawang, falamma tajalla rabbuhu lil jabali. Bareng Allah tajali teng gunung. Ngibarat gunung munggo urip ngono saged nyawang Gusti Allah. Nek Allah tajali teng menungso berarti atine menungso, mata hatine menungso saged ningali Gusti Allah. Wis gak ana sing kesawang kejaba mung Allah Subhanahu wa taala. Iki jenenge tajali. Saestu bareng Allah tajali teng gunung ja'alahu dakka. Gunung langsung meletus. Sak yuto kali letusan Gunung Semeru. Mbok kaya apa iku? Nggih. Meledos. Gunung wa kharra Musa sa'iqa. Nabi Musa semaput. Gulung kuming campur watu gede-gede. Lahiriah. Tapi Nabi Musa ora krasa sebab napa nembe tajali. Sini tajali ya. Gak kerasa, no, ketatap watu gitu buat nopo-nopo. Ya mukur kelengger no dok. So ikon iku kelengger. Falemma afako bareng pun sadar. Nembe Nabi Musa. Matur qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul muslimin awwalul mukminin. Nggih nggih Gusti, kula pun mboten badhe nyuwun malih saged ningali jenengan, mboten kuat. Kula ngrasa kedosan Gusti, mohon suci panjenengan kula tobat dhateng ngarsa panjenengan. Iki Nabi Musa. Lah sak jerone tajali, ketoke gunung meletus Nabi Musa jempalian tenggene gunung tenggene bareng kare meletuse gunung niku wau, sejatine Nabi Musa sing diraosake enten napa enten pitung macem. Dadi sakjur Nabi Musa ketok kaya wong semaput gunung meletus watune jempalian natapi Nabi Musa
gulung karo watu. Nabi Musa sing diraosake napa? Nabi Musa sing diraosake krasa nikmat siji ana gemrayah ewon kaya dene sapi. Tapi ora sapi. Duh kok kaya sapi bareng parek ewon puluhan ewu padha maca subhanallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar bareng pun parek ora ono sapi hanya fata murgana sing ketok makhluke Allah bareng parek sing ketok napa ketara nek niku malaikat. Ngendikan malaikat iku mau Musa sing sabar ya sing sabar. Malaikat kapisan ilang teko malih nomor loro. Rupa macan ewon puluhan ewu nganti ketan ewu atusan ewu bareng pun parek mboten macan tapi malaikat sing maca tasbih. Subhanal Malikul Kudus, Subhanal Malikul Kudus. Akhirnya matur marang Nabi Musa, sing sabar Nabi Musa, sing sabar. Nek sampean sabar, apa sing sampean suwun bakal diparingi dening Allah Subhanahu wa taala. Ilang semacam teko manuk napa burung elang. Bareng pun parek ilang burung elang, ilang manuk bidu, sing ana para malaikat padha nyengkuyung ndungakno marang Kanjeng Nabi Musa kelawan maca subhanallah alhamdulillah padha maca tasbih. Ilang malaikat ganti ana neh sing teko rupane napa geni sing bulat-bulat. Bareng geni bulat-bulat nyoyo marek ilang geni kari malaikate. Maca subhanallah, maca tasbih. Ilang kaping papat teko sinar, pirang-pirang sinar. Bareng wis parek tibake uga malaikat. Ilang sing kaping 6 ganti nomor 7. Sinar padang cahya manr kaya dene sedo lanang mbuh ngene kaya. Bareng pun parek malaikat. Padha pesen marang Kanjeng Nabi Musa. Sing kuat sing sabar Kanjeng Nabi Musa. Bareng pun dumugi angka 7. Niku dumadine Allah Subhanahu wa taala paring liwat malaikat nggih menika kitab Taurat. Iku tumurune kitab Taurat ngoten. Iku singkate proses ketemune nampane Kanjeng Nabi Musa nampa kitab Taurat diawali kelawan tajalline Allah Subhanahu wa taala dateng manahipun Nabi Musa. Di bab tajalli niku dateng Al-Qur'an jelas falamma tajalla rabb buhu tajalli wa yu'abbaru lan den tembung den gawe tetembungan anha apa waridat bil ahwali kelawan pira-pira kelawan ahwal aidun halimali wa qauluhu tawi dawe Allah alaika lafal alaika iku muta'alliqun biwaradat. Ana hubungane karo waradat. Dadi maknane mata waradatil waridatu. Semangsane tajalli. Kang bangsa pangeran. Semangsane pangeran ku tajalli marang sira. Selagine kula panjenengan pun angsal warid saking Allah Subhanahu wa taala ai warodat tegese tumeka ala qalbika ing ngatasé atira
mingkibalil haqqi saking arae Allah zat kang moha fa ahdasat fihi akhwalan saniatan fa ahdasat mongko timbul apa waridat fihi ing dalam ati akhwalan ing pira-pira keadaan saniatan kang indah saniatan kang bagus keadaan malai ati asale seneng duit malah duite sing seneng sampean ngono ya di ben penak dadi kok ora kok asale seneng duit malah gak seneng duwike melayu sampeyan lak dongakno tajaline niku asale sampean seneng duit tapi duwike malah sing seneng sampean sampean gak seneng digoleki terus Allahumma iku ya tajali ya iso golek tajali sing penak wae. Mrene tajaline kaya Nabi Yunus repot, gak kuat sampean diuntal iwak. Nabi Yunus tajali. Allah tajali ten Nabi Yunus. Nabi Yunus mirsani Allah Subhanahu wa taala dengan cara Nabi Yunus ning jerone iwak. Wah, repot iki. Nah, kalau sampean muga-muga iso ngrasakno tajali ati iso ningali maring Allah Subhanahu wa taala kelawan cara ora wong sing goleki duit tapi duit sing goleki sampean Allahumma amin. Nah pek sak golek sing penak wae. Gumgo iki mandi dadi bareng ngaji dhuwit akeh kabeh Allahumma amin. Nah, potongane semangat ini tajali ini rada angel. Mboten, muga-muga paringi gampang kabeh. Hadamat ngrubuhaken apa waridat. Dadi nek wis wong iku tajali hadamat mongko ngrubuhaken apa waridat. Nek wis warid iku teko nah wis wong iso ngrasakno tajali hadamat. Nek kula gak cenderung ana tesdite nggih. Nek hadama rubuh. Hadamat rubuh, tapi nek hadama ngrubuhaken. Hadamat mongko ngrubuhaken apa waridat ay azalat. Tegese ngilangaken nek zalat ilang, nek azalat ngilangaken apa waridat al awa ida ing pira-pira pakulinan alaika ing atase sira. Di wong kuwi wis tajali maring Allah Subhanahu wa taala maknane Allah tajali teng atine menungso, teng atine sampeyan wujute sampeyan iso konsentrasi full marang Allah wis gak napa gak ana perhatian teng makhluk kejaba namung demen marang Allah Subhanahu wa taala. Iku maknane hadamat hadamat al-awaida napa sing biasa sampean lakoni ning donya iki ilang. Asale seneng mangan ya malah sing penting mangan. Ora perkara seneng. Pokoke sing penting klebon sego sarate mergo napa roh isek kumpul nyawa. Napa isek kumpul raga. Lah enten to tiyang mangan niku sing napa? Jangane wis enak urung ana lawohe. Lawoh wis enak urung ana sambel, sambele, sambel wis enak urung ana lalape terus bulet wae. Tapi ya ana sawene wong mangan malah kepengin mangan sing ora enak ben gak cocok karo nepsune. Nah, kula sampean iki lumrahe lak ngoten. Segone wis anget. Njaluk jangan terong wis kelakno terong. Sik plengaan lah, pindange endi? Gak pindang ya tempe. Lah iku tempe ning kono, sik plengaan neh. Ono sambele ta ora? Wis ono sambele. Ono kecipire ta ora? Ono lalape ta ora?
wis ana lalape gak ana kerupuk. Dadi nepsune ngajak terus. Nah, wong ku nek wis Allah tajali ning atine wong ya pancen ya mangan wong-wong ning donya. Nanging mangan iku enak ora enak malah mikir tot niki nepsune melok ta ora. Dadi mangan tapi napa merangi nepsu, kapan nepsune seneng dilereni. Mbah Syekh Mutamakin Hajen nepsune kepengin sate. Awake kon nyancang bunyai. Sing kira-kira gayuh sate ora tekan. Bareng sate didokok meja, wis gayuh-gayuh wis ora iso mergo dicancang. Mbah Syekh Mutamakin ngendikan, nepsu sate kok mbok senengi. Aku nang gayuh diguyah, gayuh gak ngenekno. Kapok to ora kowe ayo nang gayuh gak ngenekno. Suwe-suwe metu nepsune, wujude asu loro. Tapi wali niku nggih. Nek kula sampeyan aja dicancang awake ning saka tergoyah gayuh sate. Engko tanggane bingung. Mbah kula niku nek mangan moh mangan sego beras, moh mangan sego jagung tapi dak mangan ini ku sego nopo wit nopo godhong menyok, godhong puhung. Niku mulai cilik nganti tuwek nganti kapundhut niku mboten nate mangan sego. Mergo nopo? Ya merangi nepsune. Merangi nepsune. Nek bantalan cumplung mboten bantal jakron kaya kula mboten. Tak nganangen iya. Senajan wongku sing sak mangan pancen ning donya ya mangan ya ngunjuk ya napa tapi iso niteni iki nepsune melok apa ora. Nek nepsune melok ya urung iso tajali marang Allah Subhanahu wa taala. Nek Bismillahirrahmanirrahim. Hadamat wongku nek wis tajali, nek warid wis teko diparingi tajali kali Allah Subhanahu wa taala, kebiasaan-kebiasaan iku runtuh. Biasane seneng duwe, malah gak seneng duwe. Biasanya seneng mergawe, malah gak seneng mergawe. Tapi ya tetap mergawe. Mergawe tapi ora seneng. Piye carane lakoni pripun iku? Ya mergawe mempeng monggo tapi ati ora seneng. Sampeyan mergawe sing tenanan, ya oleh duit akeh Allahumma amin, tapi ati sakjane mergawe iku muni. Awak-awak kowe iku mergawe kaya apa? Nek Gusti Allah ora paling sugih ya ora sugih. Sugih ora iku ora perkara mergawe. Kowe iku mung kur lantaran tok. Terus dirawak, ngono ya iya. Dadi penak mergawe niku ngoten. Dadi sing bangsa kebiasaan rubuh mergo tajali. Sampeyan rasakno urung sampe tumeka hakikate tajali. Nek sampeyan wis ngrasakno mergawe saben dintene, banjur sampeyan mundhak tingkatane. Sakjerone mergawe ati saged ngomong. Saged napa tutur-tutur dhateng awak. Maknane awake mergawe, atine tawakal marang Allah Subhanahu wa taala. Ku jenenge hadamat bisa ngrubuhaken pengadatan lakon-lakon saben dinane. Al umura tegese perkara alati kang kanat kang ana apa latiku muktadan dadi biasa, dadi kebiasaan.
laha tumrap nafsu. Wahya utawi awaid pakulinane wong saben dina iku ru'unatu nafsika. Kumprunge nafsuwira. Li annalaha kena apa nek pun warid mlebu ning awak. Nek wis wong iku tajali li annalaha saltonatan krana temesune iku tetep keduwe waridat saltonatan apa nguasani ana kekuasaan azimatan kang agung. Jadi awak iki terkuasai oleh situasi Allah tajalli dateng awak dateng manah kita. Terkuasai kelawan ati sing pun manter madep mantep marang Allah Subhanahu wa taala. Jadi faida waladat ala qalbin nek wis warid niku temeka ning ati sing ati niku mashhunin bi anwa'il khaba'isi sing sejatine ati niku macem-macem sing diangen-angen bi anwa'il khaba'isi kelawan pira-pira wernane kotor-kotoran. Ora sing halal tok sing dipikir, sing haram-haram games-games nggih dipikir. Golek sing halal angel ya rondo remeng-remeng sithik ya ora apa-apa, engko ndelok ngepura nafsu ku ngoten. Manusia ditambahi kok. Gusti Allah moho ngepura, engko nek bar ya gampange. Waroda ilalan pira-pira pekerti sing ino yo ngene iki wau. Tak kathah tiyang ngoten niku. Muga-muga kula sampean direksa kali Allah Subhanahu wa taala. Iya iki gampang dhuwit teko akeh, tapi ngene iki rong karuan halal. Yo wis lah kala-kala wae lho. Nepsune muni ngono. Arek dingilmone pisan. Innallaha ghafurur rahim, repot dengan aturannya. Azalat mongko ngilangaken apa waridat zalika ing mengkono-mengkono anwa'il khaba'is warodha'il iwadan iwadun ing ijolan minhu saking zalik akhwalan khalid rupa pira-pira tingkah aliyatan kang luhur wa ausofan lan pira-pira sifat mardiyatan kang den ridani. Nes Allah pun tajalli teng manahipun manusa ateges atine manusa pun saged nyawang kaliyan marang Allah Subhanahu wa taala. Ateges konsentrasi full marang Allah Subhanahu wa taala. Wis oh yakin hakul yakin ne Allah iku Maha murah. Allah iku Maha paring rezeki. Sampai disairno karo ulama ahli tasawuf walastu arsa'adata jam'amalin walakin natuqala hiyasa'idu walastu arsa'adata aku ratau roh aku gak roh jadi kebahagiaan iku jam'amalin mergo bondo sing akeh walakin natuqala hiyasa'idu tapi ati sing takwa sing iso nyawang marang moho kuasane Allah, sing iso nyawang marang moho murai Allah, sing iso nyawang marang sih kawelasane Allah kelawan yakin iku sejatine kebahagiaan kang agung. Niku jenenge iso nguasani marang situasine ati sing asale akeh kotorane banjur diganti dening Allah Subhanahu wa taala ati sing wening. Nggih dalu niki jane kula niku tenggene anu. Berangkat tenggene pundi tenggene Allah tenggene Batu Ampar. Wonten apel akbar dalam rangka harah Nahdlatul Ulama yang ke 30 ke 99. Wau pun ing Surabaya kula. Won wangsul
Wah, citoet jaluk dikoyok, sikile jaluk dikoyok, akhir jual leren. Artinya masuk angin pegel hempun izin prai leren. Kula nyuwun izin mboten saged mlebu. Mangke niki mestine kedah berangkat kula sak badane ngaji niki. Sampeyan dongakno muga-muga Nahdlatul Ulama iki lestari ila yaumil kiamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Pun monggo diterusaken. Li annal muluka dingibaratake dingibaratake. Dadi gampangane napa? Nek wis warid iku teko ning atine wong. Wong iso ngrasakno tajalli, tajalline menungso iki mau iso ngalahno ati sing elek. Ati sing kotor. Li annal muluka karena temesdune pira-pira raja ae junudahum tegese tentarane muluk iku idza dakhalu tetkalane mlebu apa muluk koryatan ing siji desa, siji negara. Afsaduha mongko rusak apa muluk ha ing koryah niki dinggo paribasan. Dinggo tonde. Berarti kaya dini dawai Allah subhanahu wa ta'ala innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adillah wa kadhalika yaf'alun. Ini cerita cerita nak zaman Nabi Sulaiman. Ratu Balkis dikandani nek niki ana Raja Sulaiman panjenengan wonten surat saking wonten mbok diaturi Raja Sulaiman kapureh sowan Ratu Balkis raja iku nek mlebu ning siji negara ya mesti ngerusak. Asal usule ngoten crita niku. Nah iku jur jaman penjajah dienggo dalil karo kiai. Londo nek mlebu ning Indonesia ya. Zaman tahun sedurunge kemerdekaan ya. Ya mesti ngerusak. Iki kiai-kiai duwe keyakinan ngoten wa ja'alu wa izzata ahliya adillah. Dawuh Allah. Lan nek jenenge penjajah, nek wis jajah iku mesti sing mulya ning gone negara kono sapa? Ya bangsawan, para ulama, para kiai lan kaum bangsawan, pemimpin mesti dirusak, diasorno. Tapi teng mriki dingge bab napa ngibarate warid teko ning jerone ati iku warid nguwasani ati kaya dene penguasa nek mlebu ning jero negara akhire afsaduha kaitane kali niki warid niku bakal ngerusak ati sing elek dirubono di offno. Jadi sing on malah sing api-api. Ai azalu tegese ngilangaken sapa muluk maing barang talbasu kang menganggu biji kelawan masopo ahluha penduduk ekoryah min naiminan naimi bayani saing kenikmatan wa kadzalika laniku kaya mengkono-mengkono muluk ngibarate ratu dek mlebu ning jerone negara negara liya nggih ngibarate kaya dene alwaridatu utawi pira-pira warid alilahiyatu kang bangsa pangeran sabihatun iku
Den serupakan bijunu udil maliki kelawan tentarane ratu. Piye ida halat kalane manggon sapa muluk kolban ing ati. Ida halat kalane manggon apa waridatul ilahiyah kolban ing ati. Koharot mongko meksa apa waridatul ilahiyah ma ing apa wae fi kang tetep ing dalam ati. Wa zalat hulan ngilangaken apa waridatu ing ma. Ati sing kotor, ati sing gak iso nyawang marang Allah, ati sing ngera iso bedakno halal haram, malah dadi bening, malah iso parek marang Allah, malah iso ningali Allah subhanahu wa ta'ala. Wahada utawi iki ku jawabun jawabane amma yukalu saking apa sing didawono yaiku innal awaida mimma jabalat alaihi tobaiu. Kebiasaan-kebiasaan sing wis dadi wateke manusa. Fa kaifa tuziru hal waridat. Kebiasaan-kebiasaan sing wis dadi kebiasaane manusa. Saiga ana sing asale seneng mangan enak. Banjur tuziru hal waridat. Malah dadi ora seneng. Malah jadi pokoknya mangan. Ibaratnya kebiasaan megah ngibadah, malah jadi seneng. Kroso malah nikmat nek ngibadah. Niki mergo ana warid sing mlebu ana ing ati. Luweh-luweh nganti tumekaning mata hati iso nyawang maring Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khasirul jawabi kesimpulane annal waridalahul qahru kajundil maliki. Warid niku nek mlebu ning ati kaya dene napa kaya dene ratu niku wau. Wa waddha dzalika bi qauli al waridu yati min hadrati qaharin. Mergo warid niku teko ning jero ati min hadrati qaharin saking ngarsane Allah zat kang moho murba waseso. Tegese napa? Ai annalahul qahra wal ghalabata. Tegese Allah niku meksa lan tegese kelawan lantaran warid sing mlebu ning ati niku wau. Warid niku wau iso ngalahno sekabehane apa sing ning jurne ati. Urusan-urusan sa'liyani Allah liwurudi karena temekan yang warid min hadratil qahari. Mergo warid niku sing napa langsung sangka Allah subhanahu wa ta'ala. Kula sampean wiridan Allah sing paring warid. Kula sampean dungo Allah sing paring kabul. Kulo sampean riyadho Allah sing paring iso tumeka marang kemakrifatan min hadratil qahar saking ngarsane Allah wal qaharu wal ghalib utawi zat kang moho murba waseso huwa iku utawi al qahar iku al ghalibu zat kang moho menang alladzi la yuhlabu ora iso dikalahno ora iso diklindihno dening napa mawon. Sehingga mergo Allah tajali teng atine menungso keadaan penak yo tetep syukur, keadaan ora penak yo tetep syukur, keadaan sugih yo akeh syukure, keadaan ora duwe yo akeh syukure. Nah li ajri dalika la yusadimu husayun min ru'unatil basyariyati. Ora iso dikalahno karo kumprunge sifat manungsa illa damaghu ay ajalahu. Gusti ilangno karo Allah Subhanahu wa taala kelawan warid sing teko niku wau. Wa ma'nahu fil asli asaba dimaghu bidorbi. Ing ibarate kaya dene
kaya dene otak niki pun dipenek ibaratnya dipukul kelawan warit wayal zam minhu itlafu wa ilhabu sehingga fungsine ngibarat ngene iki wis gak iso mikir urusan dunia wis gak mikir ora iso mikir urusan sak liyane Allah Subhanahu wa taala wa huwa aidun haqqun warada ala batilin berarti kul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa wal batilu la sabata lahum al haqq barang sing batil iku nek wis ketekan hak tajaline Allah Subhanahu wa taala munggo cara napa mun off kabeh wis gak iso apa-apa ora ana sing disawang kejaba mung Allah Subhanahu wa taala. Pun sakniki carane terus pundi latihane nafas sak nafas aja ganti lali kalih zikir marang Allah Subhanahu wa taala. Pengenane kula ijazahno teng kene Mbang Ilan sakniki kula ijazahaken teng jenengan. Carane ben gampang napa? Ati niki diparingi warid dening Allah Subhanahu wa taala. Nyoyo parek kali Allah, ati niki nyoyo napa? Nafas sak nafas mboten pedhot zikir marang Allah Subhanahu wa taala. Sejatine pun sampean waca. Tapi dereng kula ijazahno. Dalu niki kula ijazahno. Yaiku maca zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin nadadama wasi'ahu ilmullah. Monggo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin nadadama wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin nadadama wasi'ahu ilmullah. Niki lagu sing pertama. Lagu sing kedua sampean pidang ngetaken la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin adadama wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adadama wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adadama wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adadama wasi'ahu ilmullah. Kula ijazahaken jenengan nggih. Ampun nggih tok kula tampi ngoten. Kula ijazahaken jenengan nggih. Zikir niki naminipun zikir al-hasani. Nggih, zikir napa? Zikir hasani. Poke zikir niki dek biyen Sayyid Ahmad ibn Idris al-Hasani di ijazai kalih Nabiullah Khidir alaihissalam atas perintahipun Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampean waca-waca iki biyen piye, larah-larahe piye? Larah-larahe yaiku Kanjeng Nabi di napa ndawuhi Sayyidina Khidir kapureh ngijazahaken dateng Sayyid Ahmad al-Hasani. Terus di
turut mengisor ya, ngantos Sayyid Abid Al-Maliki ngijazai datang Sayyid Abbas Al-Maliki, ngijazai datang Sayyid Alawi Al-Maliki, ngijazai datang Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, ngijazai datang Syekhuna Mbah Kiai Maimun Zubair, terus ngijazai datang kula, terus kula ijazahaken teng panjenengan. Muga-muga napa tambahan zikir sing jenengan waca sumrap runtute zikir niki muga-muga ndadekake cepet tekaning warid teng manah panjenengan. Won duging riki mawon. Moga kita ndonga bareng-bareng muga-muga ngaji dalu niki dibaring kelawan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma taqabbal wa awsil sawaba ma qara'na min suratil Fatihatil mu'azzamah wa ma qara'na min suratil Ikhlasil mu'idzatain ma halalna mustafana sallallahu hadratil habibina wa syafi'ina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabbihi ajma'in. Wa ila hadhi jamil anbiya wal mursalin wa syuhada wal awliya salihin khususan sultan awliya syabdil qadir jahil kubir rabbani sahibi alna syadil wa syaih Muhammad badil nasabadi wa ila hadrati syaih maulana abdullahi sallam jagung wa usulah furir hadhi syaih syaih maramudin pangeran pengulu wa usulihi wa burburu'i wa ila jamil al kubur nasin masin matalah ya'i minal matsana ba'ina wa ummatina wa jatina wa jadadina wa abaina wa ummatina wa sayyihina wa sayyih masayyihina wa ikhwan ikhwatina khususan liqiyah Mbah Kiai Muqaddas Usulihi wa Furuhi, Mbah Toyib Usulihi wa Furuhi, Mbah Cilatif, Mbah Sumarno, Mbah Haji Kuntamat, Mbah Kuntaha, Mbah Noto, wa Ashabihim wa Usulihim wa Furuhim, Allahumma afirlahum warhamhum wa afihim wa afu'anhum, Allahumma anjil rahmatullahi wa afirata ilaihim, Allahumma ja'al kabrahum rawdatan miryadul jinan, wala tajal kabru furatan furatin niran birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sabbit imanana wa tawwil a'marana wa sayyih asadana wa sahih ajsadana wa wasi arzaqana wa qdi hawaijana wa khdim bisalihati a'malana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana laqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma aghfir lana innaka antal ghafurur rahim. Allahumma arhamna innaka anta khairur rahimin. Allahumma ansurna innaka anta khairun nasirin. Allahumma arzuqna innaka anta khairur raziqin. Allahumma aftah lana futuhal arifin. Allahumma aftah lana futuhal arifin. Allahumma aftah lana futuhal arifin. Bifadlika wa jiudika wa birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabal nar. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahul kafi rabbunal kafi qasadanal hafi wajadanal kafi likullin kafi kafanal kafi ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi rabbunal kafi qasadanal fi wajadanal kafi likullin kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi rabbunal kafi danal kafi wajadanal kafi kullin kafi kafanal kafi ni'mal kafi alhamdulillah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa kafallahu al-mu'minin al-qital. Fallahu al-mu'minin al-qital. Fallahu al-mu'minin al-qital. Kafallahu al-mu'minin al-qital.
Allahumma sholli ala Muhammad.